Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggaling nata ing Mandaraka ora kaya dina iki bareng panjenengan ingsun sumurup marang rawuhe anakku mantu ing padha mlumpuk ana ing Projeng Mandaraka jumbuh kelawan awala ing wis ndak paringake marang Tiyang Agung Mandura putraku ing Stinapa dene anakku ing Awangga. Nuwun sewu nggih. Sampun kinten kula tiyang sepuh dipun anggep kumalancang sarawuhipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa ingkang rama ing Mandaraka ngaturaken pasegahan panakrami katur ngersanipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara. Nunamit pasang Kalimantabit nebine ing gladoni dumawahing tawang tuwang. Rama Prabu. Wanter sabdanipun Rama Prabu ing Mandaraka tumrap ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah. Namung kepareng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun Rama Prabu ing Mandaraka. Lha dalah iki. Kula tampi akarya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasikecan anggenjengan dika lenggangir. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Mandura, Rama Prabu ing Mandaraka, Rama Prabu Salyapati. Karna anakku lanang ing Awangga, Basukarna, padha kanthi harja sapraptanira, kulup Basusena. Nunamit masang Kalimantabit tinebina ing ladoni dumawahing tawang tuwang Rama Prabu wanter sabda pangandika paduka Rama Prabu ing Mandaraka dumateng ing putrapun Karna tansah pinanganing kawidadan ing Sambikala sawanipun ingkang putrapun Basukarna nir ing Sambikala namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Ya tak tampa gawe gedhening ati ning wong tuwa liwat pangestu ning wong tuwa ing Mandaraka Tampanana Karna. Lho pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka Rama Prabu mamakono kabagyaning gesang kula Rama. Prayoga nunggonmu lenggah ana ing Datulya Projeng Mandaraka. Kawula non. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putrapun Basukarna. Nuwun sewu nggih. Sampun dinten kula supe dhateng jengandika anak kula ing Ngastina. Namung semantena panjenengan menika ingkang tinemu taruna piyambak. Menawi wonten lepatipun ingkang rama ing Mandaraka kula nyuwun pangapunten. Nggih, anak Prabu Ngastina. Winantu ing karaharjan rawuhipun anak kula mantu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala sawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk ngersanipun paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka. Mboten langkung kasikecan wangginipun lenggah wonten ing Datulya Projeng Mandaraka mriki nggih. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana, Rama Prabu ing Mandaraka. Patih Sengguni prayogakna nggonmu ngadhep Harya Suman. Sampun mboten kirang prayogi pisawan kula wonten ngersanipun sinuwun Prabu Salyapati.
Nering sambi kula namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, sumandak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi ingkang jimat paripindayana ing kasantosan. Ya mung ngerti ingkang mestine nalindring Mandharaka Prabu Salya, kang putra-putraku kabeh ana ing negara Mandharaka sejatine pancen aja melu cawe-cawe perkara iki yen ora tak keparengake kowe cawe-cawe perkara iki. Ngerti? Inggih. Ngestakaken dawuh. Kamu ing negara Mandara iki ming nderekake marang panjenengane anak Prabu Ngastina. Dadi kowe ora tak wenangake melu campur tangan perkara ing bakal ndak rembug ana ing kedatuing Mandaraka. Ngerti? Ngertos. Kowe lungguh sing kepenak diprayogakno nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun, sepisan meneh ora tak timbali aja mong. Inggih. Padake wong bisu. Meninggih ngestahaken dawuh sinuwun Prabu Mandaraka menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Nuwun sewu Rama. Sampun kinten ingkang putra ing Mandura pun Baladewa munggel pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Ewa semanten. Kaslaknata ing raos sing entan bangkit pinambeng. Dene kula nampi nawala bilir kalenggan sak mangke kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka. Rama Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menika badhe ngrembak perkawis menapa. Teka Anjanur Gunung Kadingaren paduka Rama Prabu Mandaraka kepareng amiji pisowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Semanten ugi kula Rama. Gawa ora sing maneh ingkang putra pun Basukarna dene kula katimbalan sowan wonten negari Mandaraka. Menawi kula badhe nampi kewajiban kadhawan beto barang ingkang awrat tuwin lumampah ingkang tebih. Ingkang putra boten badhe suwala nedya mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Mila semanten tumunten kula cumadung dawuh midhanget sabda tama paduka Rama Prabu Mandaraka kepareng kula nganglungaken jangga Rama Prabu. Nuwun sewu. Semanten ingkang putra ing Ngastina Rama kepareng paring dawuh badhe wonten rembak menapa dene jengandika Anung Rama. Kepareng paring dawuh miji sowanipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi kepareng dinten samangke tumunten hamba baron ingkang sejati. Kula nedya nelingaken karna supados sampun ngantos dana dungkap panampinipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Rama Prabu Mandaraka. Anjrah ingkang Puspita rum. Silring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal. Sareng kathah ingkang munjuh atur sanipun ingkang Rama ing Mandaraka, Tiyang Agung Mandura. Anakku Karna menapa dene anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa Rama dene jengandika Kanjeng Rama
nimbali dhateng sowanipun para putra sedayanipun. Nuwun sewu nggih. Gumaregel manahipun tiyang sepuh. Sawetawis saderengipun kula mbabaraken menapa sababipun dene kula wantun ngrawuhaken para nalindra ingkang pernahipun menika sedaya anak kula mantu. Estunipun kula menika sampun kewowoken. Kula menika sampun kewowoken nyawang dhateng gumlaring jagat. Kula menika sampun kewowoken nyumurupi dhateng soroting Sang Hyang Pratanggapati. Tuwin kula menika sampun kladuk anggen kula mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Etanganipun tiyang gesang menika namung werni 3, lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Monggo kula menika sampun kladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Wonten pundi malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang ngakarya luka. Kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka. Ngastina lan sak piturutipun menika nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaliyan negari Mandaraka. Muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan Nalindra sanesipun dereng ketingal. Mila kula menika sampun rumang ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Kula wis ngrasake dadi wong kaloka, kula wis ngrasake dadi wong sugih, kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat. Saniki kula wis tuwa. Monggo anak kula wadon 3 ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tu Nalindra Ngastina. Ingkang kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun cinajang badhe pikantuk warisan saking ingkang Rama ing Mandaraka. Menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa. Mongko Burisrawa menika remenipun ngabotohan. Keplek, kecek, dadu, celiwik lan sapiturutipun menika kok mboten wonten jawining ditanggap karo anak kula Burisrawa. Mula menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa mesti entek. Mesti entek. Dipangan kucing kalih babi. Rukmarata menika anak kula, nanging dereng pinter anggenipun ngasta bawat peperintah negari Mandaraka. Pungkasanipun sareng kula pitang-pitang negari Mandaraka menika mangke badhe lumintir tansah anjayeng bawana menawi negari Mandaraka menika kedah kula prail tegesipun sampun ngantos kula menika dipun senggo tiyang sepuh ingkang Mbancindhe Mbanciladan. Nek anak kula dhewe kula Mbancindhe, nek anak kula mantu kula Mbanciladan. Menika sampun ngantos. Mila anak kula piyambak badhe kula paringi sapirangan negari Mandaraka, anak kula mantu sedaya ugi badhe kula paringi. Nadyan tumrap anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina, paringanipun tiyang sepuh menika mboten sepintena menawi katanding dhateng wiyaring negari Mandura tuwin wiyaring negari Ngastina. Iwa semanten menika tandha sih tresna wong tuwa dhateng anak. Mila nuwun sewu, rawuhipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa tuwin anak kula ing Ngastina, anak kula Prabu Duryudana menika istrinipun namung badhe kula kanthi kula ajab rembagan. Mandaraka menika badhe kula paringaken dhateng anak-anak kula sedayanipun klebet anak kula mantu. Tuwin kula badhe lengser ke Prabon mangke menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala tumunten kula badhe manjing papan ingkang sepi Brahmana madeg pandhita. Mekaten nggih. Menggawe katosipun dene kula ngrawuhaken dhateng anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina apa dene anakku ing Ngawangga. Mila dinten samangke sumangga pratilanipun tiyang sepuh kados mekaten menika tumrap panjenengan menika sampun prayogi menapa dereng. Merga arep kula niki wong tuwa ning kadang kula wong tuwa niku nek ngetokke pangunek-unek sok isih eneng ingkang kirang. Mila menawi wonten kirang monggo kula aturi genepi. Genepe kaya ngapa kula badhe midhangetaken sabdanipun anak kula mantu ing Mandura tuwin anak kula mantu ing Ngastina.
jagat Dewa Bathara jagat Pangestu nuwun sewu. Boten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng pikajenganipun Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka namung semanten menawi dipun tingali saking mriki tuwin dipun tingali saking babagan yuswa Rama Prabu menika tas ketingal gagah. Rama Prabu menika tas ketingal sembada minangka dados pengayomanipun para kawula sak negaring Mandaraka. Nanging sabab menapa mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu Mandaraka. Menawi babagan perkawis menika kula namung rumajang ewa semanten, kula nyuwun kanthi sanget supados sakmangke Rama Prabu menggalih babagan Paduka piyambak anggenipun paring dawuh ing mekaten menika kala wau nyatanipun Rama Prabu dereng anggadhahi inggih menika wujudipun gerah utawi raganipun Paduka Rama Prabu menika tasih ketingal sembada. Prabu dados dawuhipun Koko Prabu Mandura kula rumajang Rama mugi mandhatosna ing pametang langkung riyin sampun ngantos kesesa sampun ngantos ngandika medharaken pangandika ing kados mekaten. Rama Prabu kedah imut panjenengan ingkang kedah momong dhateng Sata Kurawa miwahi ingkang putra ing Ngastina. Monggo benjang kula badhe napaki lelampahan ingkang ageng menapa Rama Prabu badhe mentala menawi paring dawuh ing mekaten. Nuwun sewu Rama. Mboten marep-arep pisan dhateng pangandikanipun kadang kula kekalih. Namung napa dipun ngendikaken Koko Prabu Mandura tuwin Yai Prabu Duryudana menika nyata leres bilih dereng wancinipun Paduka Rama Prabu paring dawuh ing mekaten. Kula sampun saged ngraita. Kula sampun saged ngraita bilih pengdanipun anak-anak kula menika namung kados mekaten menika. Nanging nuwun sewu lho nggih. Mboten ateges kula menika badhe duwa dhateng pikajengan Paduka anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina. Namung kula menika ngrumangsani nek wong urip ning alam padang menika wonten ingkang nitahaken. Wong gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken inggih menika panguwasaning dat kang murweng dat. Sing jeneng umur menika ora ngenteni tuwa, ora kok wujuding bocah nom. Nanging menawi sampun pinesti dening panguwasaning dat kang murweng dat, pinundhut dhateng kersaning Gusti Ngakarya Luka tumrap kula menika sampun titiwah yaning mangsa kala. Mila sampun ngantos sakmangke menawi sak wayah-wayah salya menika katimbalan sowan ngersaning Gusti, kula sampun lunas li dadi wong tuwa, tegese wis sandung perkara negara Mandaraka menika dhateng anak-anak kula sedayanipun. Mboten anak-anak kula piyambak, ning uga klebu anak kula mantu, sedaya sampun rata kula paringi bumi warisan tumrap negaring Mandaraka. Menika ingkang kula angkah lan menika ingkang kula gayuh. Aja nganti salya menika sowan ngersanipun Gusti tasih duwe piutang, mengko le nyaur ndak kangelan nggih. Anggen kula badhe nyaur nika mangke kangelan. Supados padhang marginipun ingkang Rama ing Mandaraka, kula suwun kanthi sanget anak kula ing Mandura, anakku ing Mawangga menapa dene anak kula ing Ngastina kedah nampi perkawis menika. Rama Prabu. Upami mekaten mendaripun Paduka Rama Prabu, kula namung dederek lan kula ugi namung mastuti dhateng sabda utama Paduka. Kula mboten badhe saged matur menapa-menapa. Menawi kula kados mekaten kula ugi saged nampi Rama, namung ing putra ing Awangga ugi semanten ugi mboten badhe saged matur menapa-menapa, namung jumurung kersa Paduka Rama Prabu Mandaraka. Anak kula ing Mandura, nuwun sewu Rama. Menawi bab perkawis menika kula nderek. Namung menapa namung menika ingkang kedah nampi dhateng wujudipun inggih menika negari Mandaraka. Sabab nuwun sewu. Dedongan sampun nanti kula tampi Rama Prabu menika nggadahi kadang. Rama Prabu menika nggadahi kadang. Atmajanipun Kanjeng Eyang Prabu Mandrapati menika wonten kalih. Inggih menika Raden Narasoma lan ing angka kalih inggih menika pun Dewi Madrim. Monggo nyatanipun Kanjeng Bibi Madrim ginarwa dening Prabu Pandhu sakmangke sampun surut wonten ing Kasedan Jati. Saksurutipun Kanjeng Bibi Madrim nggadahi putra kalih inggih menika pun Yayi Kura Nakula tuwin Sadewa. Nuwun sewu. Menapa Nakula Sadewa menika ugi boten saged anampi kamukten tuwin kabejan ingkang badhe Paduka paringaken dhateng para putra-putra Paduka menika. Rama Prabu Mandaraka, Rama Prabu Salyawati. Kagat risang kapirangu
Rangkul kinempit kempit dosang reknaning pawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono weh ladal nuwun sewu nggih sareng jengandika anakku ing Mandura tiyang agung Baladewa paring dawuh ing mekaten biar padang trawangan manahipun ingkang Rama ing Mandaraka kula lak sampun matur wongsal wangsul sing jeneng wong tuwa menika mboten selaminipun bener ning mesti ana ingkang kurang mila sareng kula matur yen ana kurange kula aturi genepi la inggih menika ingkang kula kajengaken jebul pinanggihipun kula menika tasih nggadahi turas ing mestinipun kedah nampi kamukten negari Mandaraka jumbuh kalian menapa sampun badhe dipun tampi dening anak-anak kula mantu sedayanipun menawi tetela mekaten sampun kula tetepaken bilih samangke mboten namung anak Prabu Ngastina tiyang agung Mandura tuwin anak kula Karna ing Awangga ingkang badhe nampi saperangan negari Mandaraka namung ugi anak kula inggih menika pun kula Sedewa ugi badhe nampi saperangan negari Mandaraka amargi menika anakipun adhi kula Madrim mongko nyatanipun Madrim nalika semanten kuwataken jabang bayi tumunten seda kunduran sumusul dhateng Pupandu Dewanata menawi ateges kula kedah ngemuti dhateng turasipun Madrim kedah ngemuti dhateng getih kula ingkang mapan wonten negari Ngamarta nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tiyang agung Mandura sampun ngemutaken dhateng kelimputipun ingkang Rama ing Mandaraka nuwun sewu Rama Prabu menawi perkawis menika menapa boten langkung prayogi menawi jengandika Rama Prabu boten perlu menggali babagan turasipun Kanjeng Bibi Madrim boten rembak perkawis turasipun Kanjeng Paman Prabu Pandhu Dewayana. Lho, kok ngaten? Anak kula Ngastina anak Prabu Duryudana paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Dasaripun nyatanipun ingkang tinemu jaler tuwin tinemu putra mantu menika namung kula. Bawa Prabu Mandura miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Tur malih Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Lan boten gadhahi warisan tumraping Kanjeng Hyang Mandropati ingkang Rama Suwargi. Mila menawi kula sedaya menika badhe pikantuk saperangan kamukten negari Mandaraka, kula boten mathuk, kula boten cundhuk lan kula boten rumajang, kula boten cocok. Kula kok ngleresaken pangendikanipun anak Prabu Duryudana. Sengkuni, apa aku akon kaya omong? Mboten. Kowe menengo, ora sampe melu. Mergo aku wis ngerti, kowe iki nang di papan mesti gawe kisruh. Ora kok perkara jejeran wayang, pilihan presiden kowe gawe kisruh Sengkuni tak kandhani. Mula kowe aja omong. Nggih. Ngestaken dawuh. Ora sandadak melu cawe-cawe perkara iki. Iki perkara kula warga. Menawi kados mekaten tumunten sak mangke kula badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami sinengga kula wong tuwa ingkang ora iso adil. Kula kinten menapa ing sampun paduka badhe tindakaken boten maringi saperangan kamukten negari Mandaraka dhateng kula sedaya menika sampun sah. Sahipun mapan wonten pundi? Sahipun Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri tegesipun boten gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Ning kula rumangsa dititipi anak kula nekula Sedewa menawi jengandika Kanjeng Rama ing Mandaraka namung perkawis dipun titipi menika boten sinerat wonten kekancingan pranatan kedaton negari pundi kemawon. Tiang dititipi menika nek kelingan ya apik, nek ora kelingan ya ora apa-apa. Tumrap kula kados mekaten. Mila sampun ngantos menggalih babagan perkawis menika, kula suwun kanthi sanget peranganipun negari Mandaraka menika kedah dipun paringaken dhateng putra jengandika ingkang saestu
lan putra mantu jengandika sayanipun Nekula Sedewa menika dudu anake Prabu Salya, dudu apa-apane Prabu Salya, mung anake Dewi Madrim menika tegesipun boten gadhahi hak tumraping negaring Mandaraka. Rekat lampahing rata tanpa antara prapting sukune ngarga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Gumarenggeng kang samya imbal pangandikan madaning datulena garing Mandaraka. Nalika semanten katrenjo geger njaba, apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sukrangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking kasatriyan Bumira Tawu. Kasatrinipun Raden Sedewa nenggih abdi kinasih negaring Mandaraka ki ora Petruk kantong boleh ngrepepeh pindha sata metarangan.